Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu tallahi tafta'u tazkuru Yusufa hatta takuna haradun au takuna minal halikin. Qalu padha matur, padha ngucap sapa putra-putrane Nabi Yakub. Tallahi demi Allah. Tafta'u gemremeng sapa panjenengan. Tazkuru khale nyebut sapa panjenengan Yusufa ing Yusuf. Hatta takuna ngantek ana sapa panjenengan ana iku haradon. Wong sing gerah, wong sing ngrusak. Ae tegese fasidan wong sing ngrusak. Fi jismika ing dalem awak ira wa ngaklika lan ing dalem akali. Hatta takuna utawa au takuna utawa ana sapa panjenengan ana iku minal halikina setengah saking wong kang padha seda. Ae tegese minal amwati setengah saking golongane wong sing do seda-seda. Faka annahum mongko kaya-kaya sak temene utawi dheweke kabeh putra-putrane Nabi Yakub iku kalu padha ngucap, padha matur. Sapa putra-putrane Nabi Yakub le matur anta utawi panjenengan. Al-ana ing dalem wektu sakniki iku fi balain ing dalem tampa pacoban sadidin kang nemen kang banget.
Wa nakhafu lan nguwatirke sapa kita para putra ngalaika ing atase panjenengan ayah sula yen to hasil fika ing dalem panjenengan apa ma barang huwa kang utawi ma iku azidu punjul utawa luweh minhu saking ma. Wa aratulan ngarepake sapa para putrane Nabi Yakub bihadzal qauli kelawan ikilah ucapan ngarepake man ngahu ing nyegahe Nabi Yakub nyegah ngan kasratil bukai saking okehe nangis. Mulane do matur ngeten iki do nunggoni. Jan do nunggoni Nabi Yakub sebabe gerah ming trimo layah-layah ora gelem ngopo-ngopo. Bahkan dahar we ora gelem padahal dibakar kati sapi barang moh ya. Moh dilarang iki moh. Malah sing nomor 4 ki gawake balungan. Wah, ngati sapi we moh balungan. Balungan iki do disampar-sampar nek ngene iki. Minggu gawake ramane. Iki jan ming semende kon ngopo-ngopo gemang. Pripun masake sate apa piye ya mingkur meneng karo gedhe-gedhe kae. Dasare ya sing tawa iki ming ora iso masak, dadi wis iso diprediksi ming ra enak iki kok. Potong sengke ora pingin. Malah ana sing takon lan jenengan nek oleh jatah nek ora dimasak kula gawane mulih mau le. Lah wis iki tobat. Mah diwalik. Demi Allah Rama panjenengan boten leren-leren gemremeng selalu nyebut-nyebut Yusuf. Seprono seprene. Sing disebut Yusuf. Yusuf piye? Yusuf nendi? Yusuf isih urip apa ora? Tazkuru Yusufa nganti panjenengan ki ngrusak awak panjenengan, ngrusak akal panjenengan. Nganti panjenengan ki akeh nangise dadi mboten pirsa utawi mboten wiruh. Nganti jenengan wegah mikir napa-napa. Kalau ngantek kebonan wis jembrung ora tau diungak. Wis. Diomongi ngaten niku ki sing nerangke ya niku wae. Samngun nganti kebonan barang jembrung mboten jenengan ungak. Malah adine sing bengok. Wong nggih kula kelingan peleme dek ben tak unduh. Ngupakara gemang unduh wae gelem. Iki zamane Nabi Yakub kok. Zamane Nabi Yakub. Po yo arep ngaten niku terus to Pak, Bapak. Mbok nggih pun le sedih. Kita sedaya ngawatirke panjenengan. Nek ngaten iki terus bahaya, Pak. Jenengan iso sedo.
au takuna minal halikin ae tegese minal amwat setengah saking wong sing sedo tenan Pak nek ngeten iki panjenengan mengke iso sedo sakniki niki jenengan nembe tampa ujian sing abot mboten namung jenengan pitados sedaya sedih upamane diposisikan ten panjenengan we kita ya do ra kuat le omong antek le ngereh-reh le ngeyem-yem men ayem le ngerem-rem men tentrem ngeten niku padahal Nabi Yakub jenengan kabeh ya ulahmu vokalmu tekonmu cangkeme wae batin kok iki ora iki batine ora dilaenke akhirnya nerangke kok ya aku le batin jenengan ya ming jenengan aku kan nerangke sing kewetu saka batin iki nerangke kok ya lamis lemune ngawatirke nyatane kabeh iki ming saka tekonmu itu batine ning trima meneng karena yo kelas nabi ya nek sing dingeten iku kula ngono ya tetep tak bajing-bajing gitu ya karang kelasé beda yo kelasé beda wis gandeng sing mungun ki Nabi Yakub mula leh kula nerangke karo le gawe contoh halus kok ya jajal nek sipulan ngono wah wis mesti serem kae mumpung bar mangan daging kan anget awake boten sah sedih-sedih to Pak kita sedaya ngawatirke panjenengan amat sangat ngawatirke panjenengan nek ngantek panjenengan iku mengke ming tambah gerak nakhafu alaika ayah sulafika mahwa azidu tambah di lafat sing teriki niki ra nek dijawake ngono kuwi kita sedaya ngawatirke panjenengan Bapak nek ngeten-ngeten iku terus sedih sing gedawan-dawan, sedih sing ora oleh pengelipur ati maupun rasa. Mungkin ndak malah tambah gerah. Mungkin ndak malah tambah entek awake. Pun mboten usah digawe sedih. Digawe santai, digawe ndablek. Nek mboten iso sinau karo sing do ndablek-ndablek niku. Piye carane? Ben awake lemu. Ampun ngantos dikekuru ngeten niku. Wela niki lafate ngono kok. Wa nakhafu alaika ayahsulafika ma huwa azidu minhu. Iki kan lafate ngono nek Jawane. Ya pancen ora ana sing nyebutke lemu njak enak ning kene iki. Ning kan kembange to. Masa ora nganggo kembang. Jajal nek lafate we ampun sedih-sedih to Bapak, mungkin ndak jenengan tambah nemen gerahe. Yo. Otomatis kan keseimbangan ling lelipur pokoknya digawe santai lah keseimbangan to jenenge solusi digawe semeleh wong kabeh ujian saka Gusti Allah ditampa disabari terus digawe seneng ben awake mboten kuru ngeten niku lho ra ya ngono to ndak kuru, ndak saya kuru, pokoknya digawe ndablek men lemu.
Para putra ngendika ngeten iki do ngersake do ngarepke supaya Nabi Yakub niku ora terus-menerus le nangis, ora terus-menerus le susah. Hati man ngagungan kasratil bukai. Men ora terus lan ora akeh le nangis. Pun Rama niki pokoke ya pancen agi nembe tampa ujian. Kabeh niku sing ngersake Gusti Allah, nek ora dikersakake Allah ya ora kedaden. Kalaulah kejadiane niku penyebabe kita, penyebabe kiwa tengen, penyebabe kae to kae niku rak syariatnya saja to. Blegere wae, tapi hakikate syariate utawa blegere ngeten niku tapi hakikate kan Allah sing ngersake. Wong nek Allah ngersake mesti kedaden, ning nek Allah ora ngersake ya ora bakal kedaden. Kepenak. Ya Nabi Yakub germenang mbok wis rasa ngutbahi aku. Aku lagi wegah ngrungokke suaramu. Kene iki pengen tenang, pengen santai, mah ming do cerewet. Santai. Le omong yo wangun si anak-anake. Yo karang tokoh kabeh kaya anake yo tokoh kabeh. Wong top-top, wong dudeng-dudeng kok putra-putrane Nabi iki. Ora ming putra-putrane kanca ngaji ngono ora cetha malah. Ya nek bapakne ngaji ning anake kuwi lho. Wong bapakne mau ngaji kok anake kon nglayati wae lho omong. Ajeng nglayati. Boleh iki bahasa apa iki? Niki nggih Pak surate. Aku guyu dilayati ngono. Ten ngarep rega niku. Nyuwun pirsa Pak, ngene Pak Buran pundi? Lah mriki lha enten apa? Ajeng layati. Oh nggih, lah sing sedo sinten? Lah niki Pak surate. Wah. Anak banget ning layati. Aku yo batin ketoke anake kanca ngaji sing mburi ya. Ora. Iki bahasa apa? Aku yo ora takon kok ndak malah mremen-mremen tok. Ndak aku ngerti ngono lho. Nek didelok wajah-wajah iki mirip. Oh, kita ya anake kae aku yo. Ya mbuh sing endi aku. Tobat ya, model saiki jan tobat ya, bahasane iki gek bahasa apa. Wis ora patek iso krama madya dlodak-dlodok. Wis ketok ya ming buyute Antasena iki. Pun Pak mboten sah susah wis pokoke ngendika apa sing dadi kersane ngendika bakal dituruti kabeh putra-putrane niki selagi putra-putrane do iso ning jenengan mboten sah susah. Pokoke digawe seneng. Sing mburi ya omong, nek butuh tahu guling ngomong Pak. Lah kok sing dirembug ming badokan wae.
Mula terus kala mongko ngendika sapa Nabi Yakub, ae tegese Yakub. Nabi Yakub lahum keduwe para putra-putrane. Ngendikane innama asku basi wa husni ilallahi wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Lah iki dipok karo Nabi Yakub. Ndak doko kan ngomong dipok ngene iki sisan. Nek jenengan radong iki le ngepok ngene iki. Innama asku angin pestine wadul sapa ingsun basi ing nelongso ingsun. Iki bahasa kita maknane nelongso. Wa husni lan ing susah ingsun tak wadulke ilallahi maring Gusti Allah. Kowe do ngreh-reh aku kon ngomong kon ngendika pengen apa omong apa ora, aku ora arep omong. Ning nelangsaku susahku iki tak wadulke marang Gusti Allah. Ae tegese la azkuru ora nutur sapa ingsun al husna ing kesusahan al ngazima kang gedhe. Wala husna lan yora ngomong kesusahan al qalila kang cilik illa mangallahi sartane Gusti Allah. Ora arep ngomong ke susahku, baik itu susah sing nemen maupun susah sing biasa ning wong, termasuk ning kowe-kowe kabeh, kejaba susahku cukup tak wadulke ning gone Gusti Allah. Susahku cukup tak omongke ning gone Gusti Allah. Nek kok tak omongke ning awakmu e ora paham. Etikane tata kramane kawula susah saka Allah, ujian saka Allah, pacoban-pacoban sing nyeting Gusti Allah kudune wadule mlayune niku nang gone Gusti Allah. Nek kok nang gone wong we ora solusi mah ngungkuli wong iki. Nek ra ngandel jajal jenengan ki duwe ujian cilik sedengan kok gedhe wadulna omongna ten gene wong mengke rak ming disaiki. Yes. Omongna. Wah, aku jan ming mangan daging sepiring kuwi rada cengeng-cengeng. Le mangan le wadul ngono kuwi liyane nyaingi. Agene aku ngantek-entek ping 3 ra apa-apa. Wah. Wis aji mumpung. Wadulna Bu, alah iki. Nek ngrasake utang cumleng ndasku. Wis mang wadul ngono kuwi. Ra sing jak omong langsung bengok. Alah nek kok utange sampean ki pira? Ra ngono to. Wes pokoke dipenyak terus kok ya. Mbok omong apa-apa iki nek wong liya ki ternyata dudu solusi kok nggih. Dudu solusi mah ming tambah mumet. Mula kula ngomong aku ngene iki kan istilahnya menyingkiri dosa, ngendhek dosa. Karo seseorang tak omongke secara real, secara rinci, mah itu ora ngandel kowe ngono sih. Ketemune niku mung rugi nek omong karo wong. Wis meneng sing ngerti Allah ro kita, wadule nang gone Gusti Allah. Lah wong niku arep nyono, akhirnya kan nek kita meneng niku mengke jedule saka wong liya prasangka. Jedule wong liya panyono, dadi wong liya iki sane ya mung nyono-nyono. Kebenaran karo kepastiane ora ngerti. Kaya Nabi Yakub iki wis kowe iki do radong karo perasaanku, do radong karo nelongsoku, do radong karo susah.
awakku. Kabeh wis tak wadulke ro Allah, ora tak omongno ro awakmu ngono. Sintenan mah tentrem. Wong jane kok omong ro wong liya to. Jajal Pak, jenengan iki ngomong karo bojo wadon jenengan, pokoke omong wah jan sayah tenan aku. Kesel tenan aku ora kono bengok. Kesel ngopo? Kuwi bojo esuk awan sore bengi pethuk kowe maido. Piye wis? Lha muni kesel ngopo? Kesel ya kesel aku. Yes. Piye wis? Jenengan nek wis ngono ki kesekak. Wis ora iso nerangke diterangke piye. Wong kok nek diteruske dirangke padu jelas. Ora iso ngono kuwi arep. Ming geger engko trima meneng wis trima. Mula sing lanang ya terus wis meneng terus layah-layah kae, terus sudut nun rasane pahit banget. Lah wis kepenyak kok. Lha muni kesel apa? Kesel ya kesel aku ngono ya karo nyapu kae sing wedok. Lho, sak yahene aku rong leren iki. Ngene wangun kae jene omong. Ya anu. Bojone sing nduluk-nduluk kuwi. Lha kerasa kok ya. Maksude sing nduluk-nduluk iki ketok banget ledeke karo sing wedok gila ngono lho maksudmu. Kadang diwalik, Bu. Kadang diwalik. Sing sambat ki sing wedok kadang. Oh alah, kesele pol. Terus tenguk kowe ngebrukke bokong rada seru kae. Nang nggon kursi kuwi untung kursine pengko. Nek ora rak grupiak ngono kuwi. Ning kursine pengko. Kayak bokonge gede to. Wis pengko. Wah kuwi karo gendengan kae. Sak awan ra leren kesele pol. Nah, sing lanang yo mung bengok. Ngono wae kesel. Kesel yo aku. Wangen kae sing lanang. Kayak sing wedok nek ngono ki sok ora trima. Terus karang kowe ora ngadepi aku. Karang kowe ora di posisiku. Lho, wangen kae. Sing lanang ya bengok lah ijol apa piye? Ijol piye sesuk tak omong karo mandorku sing mangkat bojoku. Lah ya karang sing lanang ya ming tukang kok ya. Dadar omong mandore arep WA. Niki sesuk sing mangkat bojoku lho. Masalah ijol profesi kula kan nang omah. Kon ngupo karo omah resik-resik. Yes, mandore seneng banget nek sing mangkat sing wedok. Rak ning saya ambyar ta akhire yo. Wong angel kabeh iki wis nglungguhi jatahe dhewe-dhewe, nglungguhi lahan ngibadahe dhewe-dhewe dan itu yang terbaik. Dadi rasah kokean sambat. Nek sambat ro Gusti Allah aja ro wong, nek ro wong ngenten iki ora dadi. Mula kulina nuntun ati, giring ati ikhlaso. Kulina ati niku digawa digiring dadi ati sing ikhlas. Apa-apa ki balekke nang gone Gusti Allah. Nek wong ki anane mung maido yakin, maido ngelek-elek, wis mari mati ngono. Mbok jenengan gawe apik wae tumrape wong ki rong karuan. Ditampa apik apa dibiji apik. Mending ikhlas karuan karena Gusti Allah wong arep muni foto rasah digagas ben. Kaya Nabi Yakub, wadulku wis cukup nang gone Gusti Allah. Saka nelongsoku, saka susahku cukup wadulku nang gone Gusti Allah.
Wa a'lamu lan ngerti sapa ingsun minallahi saking Gusti Allah ma ing barang la ta'lamuna kang ora padha ngerti sapa sira kabeh. Iki mulai pangandikan kelas nabi. Nah iki terus le ngepok ning putra-putrane nganggo pengendikan ning pengendikane level nabi. Mula terus lafate wa a'lamu minallahi ma la ta'lamu. Nek cara rada ngece ning anak-anake, kowe do gemremeng ki ngerti apa? Ngono. Kowe iki ora bakal ngerti. Apa sing tak ngerteni saka Gusti Allah. Kowe ora bakal ngerti marang apa sing tak ngerteni saka Gusti Allah. Kudu ana makna saka Allah kok ndak sombong. Wong biasane do sombong sih. Kok terus omong alah kowe iki ngerti apa? Ora bakal ngerti kaya sing tak ngerteni. Iki wis mulai ra beres kalimat iki sombong. Engko nek sing cocok karo dheweke ngono karena ndak dina udyang-udyung kae. Kek dheke tiba anak buah ngono ngalem-ngalem tenan. Boy kae top e lha apa? Ngerti sadurunge winarah. Wah ora serem. Karena lenerangke kurang nek Nabi Yakub ora kowe iki ora ngerti apa sing tak ngerteni saka Gusti Allah. Nek wis ana lafaz saka Gusti Allah ra engko terus para putra do grelengan. Wah, Gusti Allah ngekeki wahyu apa ya? Nek cara wong umum Gusti Allah ngekeki ilham apa ya? Dadi baline tetep nang Allah. Kita diposisikan ning kawula ora sombong. Lah sakniki do sombong-sombong kok. Mengkur wiridan ning sanding cempuri we. Terus ngerti sadurunge winara, akhirnya yo ngerti dukun pijet mingen. Ora cetha. Iki yo ngomonge kanca-kanca. Mung sakelingane nerangke kok malah nuduh. Istimewa lho iki, keterangan sing kaya keten iki ana makna khusus minallah ketoke sepele wa a'lamu minallah. Ning nggon ayat iki kaya sepele ning nek jenengan ngerti tafsir, oh ya pancen nggo nglerem utawa dienggo muntes ben ora sombong to, ben ora kumalungkung. Mula kudu menyadari nek kabeh niku saka Gusti Allah. Wen penak gitu. Mula kowe ora ngerti apa sing tak ngerteni saka Allah niki. Lah napa? Sing jenengan ngerteni saka Allah iki napa? Sesuk tak terangke sesuk. Aku wis pengen layah-layah turu. Arep bakari wati aku wis. Kon doalian kono ngono ya. Iki Nabi Yakub. Mulane. Lho hebat sekali, aja sombong dadi wong urip karena sombong niku kerep-kerepe siksane dudunge ning alam donya. Jumbuh karo apa sing disombongke niki mengke mesti apes. Man takabara sing sapa wonge takabur bakal asor bakal ina ngene. Muga-muga manfaat faedah dirahmati diberkahi Allah sehat waras lan hasil nyalangi ngamal soleh sing nekake kamulyan dunya akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.